Waloyo, Singo Menjolo, atau Minto Budoyo. Yo, hat, yo, lo, yo. Het. Ya, enak. Minto Budoyo walaupun kecil tetap enak. Yo, yo, yo. Budaya tetap joyo, tetap enak ya Pak. Digawe miring ya enak. Yo, oh siap. Oh enak teman deh. Minta budaya tapi nak piye walaupun kecil. Lolor. Terima jari.
susu. Sing susu sing abang apa Jalur ngene? apa sayang? Susu. Jalur apa? Kinca. Susu. Kinca ya le. Oh, kinca krungu susu. Ya tanggal wis, tuwek. Tanggal tuwek. Krungu susu padha karo aku. Tanggal tuwek kinca krungu susu. Kowe aduh. Heeh. Pinter. Bapakmu sing dina kono. Penak. Coba nrimo dhuwit. Ayo. Laris-laris nih. Tenan. Wes. Lawang RGS percaya. Sungai ibu lho, sing ayu dhewe. Ya. Lah. Matur nuwun, Bu. Lah kuwi, iki nanti. Bu Saiful, ayo. Ayo. Sabar. Karo lirikane. Ora gasenane kowe. Emang nyawer pinter-pinter. Gak direken hasil jamu pira gak masalah. Ayo. Iki ganti kakane delok apa rene? Hah? Ayo, Jalur apa? Bang Sundari. Oh, lah kok jalur aku kena kebalik kok ya. Apa le? Oh, ya krungu awakmu. Ya le. Heeh. Oh ya wis. Krungu apa ae? Aku jalur Sundari lah. Temene, heeh. Daya. Jalur aku tak kebalik kok be aku. Kuat ngoni. Oh, tak kebalik.
Wih, wih kegedean. Wih kecuan.